send my expedition to kantor, to office Madiun. No, but your delivery order is from Perak only in Surabaya. Rai loro ya. Salaman, lemas, tidur. Turu. Gak ngerti ya, gak tahu kenapa kamu akan melihat orang-orang di sekitar wajahnya lucu kabeh. Lucu deh tak tambah 3.000 kali lipat. Luweh lucu. Coba lagi. Lah. Nyampo. Dek. Adikku yang bunuh. Nyampo. Masalah ngono. Kayak apa? Bugeng kayak apa bugeng? Kuwi di apa? Kok iso diapa? Nah sekarang yang itu motoku kamu sudah bisa melihat normal. Ngombe seknya ngombe. Dembe pahit. Mati ngono kuwi lho. Piye? Kena 38 lagi. Puyer lah. Masa puyer 38. 38. Biasane kok puyer 38. Panas men tak dinake mak. Ya lambemu kuwi sing 38. Gak sumur tenan ini. 38. Tapi kining di? Iki sapa? Karo. Tapi jeneng? Gak ndek jeneng. Enggak tahu kenapa wis tak kayak jenengmu adalah Siti. Kok goblok nih, Bang. Tanya. Jenengmu sapa? Siti. Siti sapa? Siti tak. Iki ya apa to karo wis kaya Lek, rene telek. Apa to gak? In frame. Mama. Wes tendang. Loh. Sedere terus. nyapa ta buka-buka. Mau apa wis tari rapi pindah mau piye emoh iki. Syuting to ngono kae kok mau nyapa. Kok mau nyapo to kok tari rapi ya? Ora wis kesal aku. Wis kesal. Bentar ini. Ora kata hipnotis ora, kita takon kita lho. Mbok menapa? Tekok. Panas. Diam ning kono ya, kamu sebagai media tok. Media apa? Media. Partner. Aku tanya, Oh, neh. jeneng Siti. Siti. Kamu punya suami? Punya Sekarang di mana? kerja. Ya. Enggak tahu kenapa orang yang saya tunjuk nanti suamimu. Itu siapa? Dihujat wong. Bojoku aku. Siapa pamete kerja? Malah nek Ya delok iki. Apa ora sido.
ngomong sering gak prei gak anu. Udah. Lho. Gue nggak tahu kenapa gue ngobrol kali ini tapi dengan bahasa Inggris. Siapa? Iya, Ki siapa? my husband. My husband. Berbeda. Apa cara takokno? Why you look hard today? Wah, gak nutut kelek. Gak nutut. Aku nutut tuh, aku nutut. Oke. TOEFL aku 70. I work from Madiun. No, Wait, you in Surabaya. Why you go to Madiun? My truck. Rotok kau kene iki. My supervisor want me to send my expedition to kantor, to office Madiun. No, but your delivery order is Yes. from Perak only in Surabaya. I just do my track. Udah ngomong malah main. I just follow instruction for my supervision. Okay. Yeah. Terus? What animal do you like? You know lah. I like the animal. I What? don't like animal. What do you like? What do you like? Opo? I think I- I don't like all animal. I don't like cat because cat like Kucing. Kucing, cat, anjing, kopo. Wah, But do you still like me? yes. Oh, Dan nggak tahu kenapa kamu hanya bisa bicara wik mulai sekarang. Tanya bahasa Inggris. ayo, mulai. ayo. Wik. Ayo, nek wik ayo. Terus sudah. Nek wik ayo. Udah mulai neng mah. Nang buka nih gue nih. Wik. Masa apa ke neng mah? Wik. Apa? Wik. Karo? Wik. Ini Pak jerapah jadi. Kan mangan iwak wik lah. Adik wis melek. Adik wis melek. Wik. Wis mulai sekolah. Wik. Wis dia anak berapa? Urung dia. Oh, tengok. Aku kok. Aku cuma kene. Wik. Oh, oke berarti anakku karo wong kono. Karo wong kono. Wik. Ya. Bakul kail. Bakul es tebu ke lho. Terus saiki sama ngomong kur petok. Wis nang ayo no. Udah mulai. Petak. Aja petak kulo-kulo kan lho. Nah, aku lah apa itu? Nyes masak apa? Petak. Petok. Babah dong. Wis mbah bro. Petak. Oh, tangi Jangan iso. dekat dong. Masak apa ngene mah wis mangan wis takon. Petak. Kumbah nih aman. Petak. Listriknya jeglek ya, listriknya jeglek ya. Listriknya sih jeglek-jeglek kan. Petak. Jelas ditambahi apa? Nanti terus ditambahi apa wiben gak anu. Petak. Piro? 900 apa sing 1300? 900 ya. Ini kita breaking. 900 iku bayare pulsa. Iya. Ya Duitnya wis. sana. Tak tambahi ngono. Duitnya wis ana rong. Petak. Lah njaluk sampo terus iki. Njaluk aku. Tak. Kon wol mboke kon wol ngumpul karo aku. Petak. Iya. Kurang luwih ki mek paling 800.000.
Petok-petok, petok-petok. Lah kok terus tak nggo mlaku apa? Petok-petok. Karo miso barang wis. Dan nggak tahu kenapa kamu sudah bisa melihat normal. Wis, iki mengaris ke. Nah iya. Nyapa? Kan kerja kok ning kene. Ora kok geger. Dadi gosip ora. Ora. Ya ora lah kok koyo Lah Ini nek rumah ya wong loro tok nep. Lah iki lho mengakeh seteng, geng. Ada Mbak Rin, dadah sih Mbak Rin. Nek potokan mong loro tok terus ning ndi lho. Keh lho semayanan karo kae. Wong sak Indonesia Raya kok. Dan nggak tahu kenapa dan itu nyata di pikiranmu kamu sudah tidak bisa berdiri dari kursi ini. Biji suwe. Ayo mulai ya. Mulai, ayo mulai. Mulai yo. Mulai tutup. Ayo. Ya mulai kok nek sampean mulai. Harap dan kok saya. Apa nggo apa wae? Tutup. Aku Tutup yo. aku itu. Ayo Gun. Yo. Tutup. Masih. Ayo. Itu Sore lek kemes. kesel Semakin banget. gue pengen ngatek semakin kolet itu nyata. Ayo. Tutup. Muka aku kok disayangan dhewe. Tutup. Kata tuh. Lho sore iki masa turu kene wae. Atur kene ya. Apa iku? Lah apa wae? Juga dhewe. Ora iso ki. Kursi nek kelar karo aku abot. Gak iso. Mbak, ki mesti mati ki. Loh. Ulae mesti mesti. Ayo toh. Gun iki piye, Gun? Krik iki, Gun. Sak kursine go mulai, sak kursine go mulai. Nek apa yo kuat ta piye to? Piye to wong-wong kuwi? Ya mulai. Lah jole mau ngevlog kae geng we. Tak janji jaran wong iki. Janji jaran. Lah tapi enggak tahu kenapa kowe saiki koblet nguyuh banget. Koblet nguyuh. Pengen ngalih yang terjadi malah koblet nguyuh dan itu nyata. Itu nyata. Aduh, aku kayak iso ngadeg, Mas. Sok. Dan itu nyata. Dek. Ya Allah, iki kok tampol. Mas, dapat ning buri. Tak nek buri. Kira-kira Muya nek kono. Ora iso mati. Timpat. Pokoknya pas salat ini. Muya lho iku. tas rokok aku. Aja mau kayak guyon, geng. Aku kan guyon malah tambah. Iku nek mbok kayak guyon aku malah tambah keplit, Mas Ji. Enggak dibeno ngapal kok. Kok muya tenan. Ora kalau muya. Dan itu nyata di pikiranmu gak ada yang aneh. Semakin kue pengen ngadeg malah semakin lengket dan pengen nguyuh. Mas Ji, ini sareng brojo. Geng jam. Ya aku isin lho Mas Ji kok ndak mulai aku ngompol. Ya wes, saiki kebeting nguyuh hilang, tapi tetep komplit bokongnya. Nyapa. Jong sik nih Bang Mas. Jong ngisine wong. Saiki sadar. Iya. Sadar 100%. Iya, tapi ki aku gak iso ngalih nih ning ndi. Tapi sadar Iya. 100%. 100%. Gak dihipnotis. Gak, tapi aku ra iso ning ndi ki. Mulai dong sore kok. Kuwi apik kok aku tahu ya. Ya sapa? Iya tak kunci kok wong omahan. Tak kursi-kursine iki kok bendel-bendel yang tadi kene aku pakai. Lah enggak tahu kenapa kowe wis lali carane buka HP. Pertama lagi ya. Dan artikel nang kono kowe wis gak paham. Ini apa? Iki lho, Mas, piye to cara luar iku? Lho wong HP-mu kon marai wong ki lho. Lah ra iso aku lali ki lho wesan. Piye to nek buka? Buka apa gak iso. Kunci. Itu panggilan udah. Kuwi lane panggilan lho. Ngangkate piye? Mas, Penting pol. wis ora nesu wong e. Penting pol. Iki piye to duwe HP ra iso. Lah iya di HP. Tolong angkat tidak to. Halo, Jin Doni. Se. Udah
tau omong ngene lho, sing tajik ning warung. Sinta jene warung. Sinta jene warung. Oh yo, ayo wes, yo wes. Iki ndang Thomas balekne aku ngerti aku soalnya tau mbok hipnotis. Iki mesti aku mbok hipnotis to iki mesine. Wes sadar ora saiki? Sadar, tapi aku gak iso ndi. Coba. Coba piye? Ya coba ngadeg. Dan nek iso aku yo ngadeg karo dia mengo. Bisa ngadeg ya. Jangan terpelaku dulu. Pen iso ngadeg. Iya. Pen iso ngadeg ya. Tenan ya. Tapi nggak tahu kenapa nanti setelah tak hitung 1 teko 3. Nah, ibarat rokok iki kata sedot, kamu akan merasakan polisi luar biasa. Mau enak banget mulai sekarang. Saya bisa ngadeg. Iya. Tapi Mulai apa? dari nak mulai. Tau ngadeg karo Iya apa? rokok. Mau aku dia pengaruh. Megah aku ora sedih. Walat. Lugo. Megah aku. Yo soyo sing aneh-aneh. Barin. Diki. Rokok tak sedot dong. Mas. Rokok gak oleh ya. Aja aku mbak gengsi kok. Rokok tak sedot. Rokok gak oleh ya. Dong, piye tak aku rokok gak oleh lho itu lho. Iki wong-wonge nyapa. Dosa Mas Cik nek ngene-ngene. Atraksi. Gun, Pikrek semut apa itu? ini atraksi jerak belum. Ora, Pak Adi tak ora atraksi ae. Atraksi iki lho. Nah iki tak. Pikrek semut gitu. Aku ngono kuwi lho. Rokok. Pikrek semut. Ngene. Stop deh. Datang madhep kono. Kualat wong-wong wis iki. Stop. Sadep. Masih telepon lagi dong. Kalian nak rokok? Beyo. Sorry ya. Rokok ya Surya. Coba. Ngene, sisik. Dingin itu. Malah ikut. Kalian malah dituil-tuil gini malahan. Wong Wong rokok Surya. Surya mbakone kondi ya. ditetek Pak Dik arune duwo koyo ngono lho. Asuk. Lanang lho. Kowe nyapa to koyo manut. Nyapa nyapa. Udah aja ngono Mas, isin aku. Hah? Kering kabeh. Iki rokok koyo sok kering. Tapi wi ngono kuwi lho Mbak, aku mbiyen kaya ngono kuwi lho. Aku kelingan, tapi nyapa aku ki jek ngikuti gerakane. So aku ki sadar. Wis sadar ya? Iya, tapi nyapa kok jek krasa. Kok kerasa tenan nyata? Iya. Wis balekno. Lek, wis satgas lek. Mas aja manut, Mas. Cocok. Boy, gak nyedot. Boy. Sip kelek. Gak nyedot. Aku enak lho tak enek Surya. Sorry ya kok. Ben mangan pedes. Mati inter-inter. Oh. Saiki normal. Wis kesel wis. Tapi jeneng. Siti. Dia enggak tahu kenapa. Kita turu. Kamu angka piro siji teko 10 sing paling kok senengi? 8. 8 ya enggak tahu kenapa angka 8 tak jupuk tak buak. Saiki wis ganti angka 8. Mulai sekarang. Jadi hitung tangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Loh. Kok sih tak masih? Baleni ya, baleni. Ini dong. Jadi So. 10. So mana? 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 9, 10. Loh. 10 kan kudune ngene. Ganti sikil to, ganti sikil. Nak munyune kondi wis jentikamu iki. Gak gendep tangane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Lho, lho. Lho Pak Becik turah itu. Terus sitok nyile kondi iki. Iya. Jajal nek begini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Murah sitok. Indut tataan. Di anu kae pengen apa Dek iki kae? Dihitung neh to. 10. Enggak 10. Nek masuk turah sitok lho. Jajal nih ya. Jajal neh. 1, 2, Kok kleru toh? 4, 5, 6, 7, 9, 10. Turah sitok lho. Tek sapa jempolane? Wis 10, tapi jek turah. Ya tek sapa wi? Gak ero. Nek kok klet ning kono. Tapi iki 10 bener. Tapi turah sitok. Awet lahir 10 ya Iya. anu tanganmu. 5 tambah Drijimu. 3 bro juga. 5 tambah 3, Bro. 5 tambah 3. Iki 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Songo no. Berarti kleru guru diingi kae. Ayo. Wes wi. Pulau rai loro yo. Salaman, lemas, tidur. Nah, jadi menurut pokoknya terima kasih banyak sudah menonton videoku, guyon-guyonku. Pokoknya jangan diambil segi negatif, positif aja karena ini tadi guyon-guyon. Jadi terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya salam asoy, salam si pateles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.